Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain, amma ba'du. Terus kula niki gayane maca kitab, tapi hakikate namung dikengken Habib Bidin. Jadi pun mboten keren blas niki pun. Tapi tawadhu kula niku, nurut mawon niki. Kula maos kitab Fathul Bari, syarahipun kitab Bukhari. Dados kitab Bukhari ngantos barokah kados ngoten niku diantara perjalananipun niku semuanya dikarang. Niki dawuh Imam Bukhari, "Falamma ta'antu fi 18 wa sannaftu kitab qadaya sahaba wat tabi'in," terus, "sannaftu tarikh fil Madinah inda qabrin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa kuntu aktubuhu fil layalil muqmirah." Terus beliau saking kepingine tabarruk mbek Rasulillah niku setiap ngarang niku momentumnya nyari supaya dekat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus ketika harus ngerasani orang, jadi kadang ngerasani wong ya penting. Karena ilmu itu harus dikontrol, nggak boleh semua orang bilang qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bisa hoax, bisa mencatut, bisa menjual. Nak muni qultu kan gak mandi. Menurut saya kan gak mandi. Jadi kalau menurut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kan mandi. Jadi potensi pencatut itu banyak. Sehingga dibutuhkan koreksi dalam ilmu hadis, disebut al-jarhu wa ta'dil, disebut al-jarhu wa ta'dil. Harus ada kualifikasi rawi. Nah, kualifikasi rawi itu dilihat dari siapa? Beliau harus mengkonfirmasi mbek tanggane, mbek kancane. Kadang ning jaba ketok sabar, ketok ramah, jebule nek nang omah kerenge ra karuan. Nah, itu harus dikonfirmasi. Akhirnya singkat cerita, Imam Bukhari itu dalam banyak hal kadang kedah ngrasani tiyang. Akhirnya diprotes. Jenengan niku kiai kok tukang ngrasani wong, kira-kira gitulah cara basa Jawa niku, wong kiai kok ngrasani orang. Terus beliau ngendikan, "Innama rawaina dzalika riwayatan walam naqulhu min indi anfusina." Semua itu terkonfirmasi karena tonggo-tonggone, konco-koncone bilang seperti itu. Tapi tidak pendapat saya. Jadi gampangnya misalnya kulo duwe konco Zaid, jare konco-koncone nak utang ra tau nyaur gitu. Maka ini sudah saya diskualifikasi, tak dis, tidak boleh jadi rawi hadis. Nak utang ra nyaur gitu. Tapi orang maksudnya ra nyaur mampu. Nak ra mampu alhamdulillah jadi ra wajib. Mulane sampean nak kepengin diutang ora wajib bayar, ndonga kere sak kere-kerene. Lho, niki ijazah nih. Niku dijamin langsung mboten apa? Wajib. Monggo nak kepengin jajal. Qabiltu. Wah, sembrono tenan, guys. Monggo nak sing kepengin diutang mboten wajib napa? Nyaur niku kedah kere sak kere-kerene. Nganti mboten wajib napa? Nyaur. Mengke nggih mboten wajib haji, mboten wajib zakat. Statusnya langsung mustahik. Nggih monggo nak kepengin jajal. Nak kepengin jajal. Nggih kula terusaken nggih. Dados orang dulu itu biasa ngerasani tiyang ndak cocok, tapi kalau ketemu itu ya hormat. Karena ngerasani ini bentuk loyalitas sama ahadis Rasulillah supaya tidak diriwayatkan dari orang-orang yang tidak adil. "Inna hadzal ilma dinun fanzuru amman ta'khuduna dinakum." Tapi dia secara pribadi nggak ada masalah karena setiap orang selain Nabi tentu punya salah. Nggak masalah. Kita hormat orang yang punya utang nggak bisa nyaur, nggak masalah. Tapi ya sudah dadi rawi hadis untuk tukang bodoni. Nanti kalau ini qala Rasulullah, sing utangi iku, ah, utangnya ra nyaur kok qala Rasulullah. Sing camah iku Kanjeng Nabi. Ya, orang dulu itu bisa melakukan seperti itu, bisa. Makanya ya ini agak agak unik. Ya, jadi ini cerita-cerita sing dialami napa Imam sinten Bukhari. Terus ketika beliau ada orang minta ngaji khusus karena merasa anaknya raja atau orang kaya atau sing donatur, itu duka. Beliau ngendikan, "La yasa'uni an akhussa bissama'i qauman duna qaumin." Saya tidak bisa. Ini semuanya umatnya Nabi, kemudian saya hanya ngajar satu dua orang. Hanya karena dia anak pejabat atau orang tertentu, tidak bisa. Kalau kamu mau ngaji, ikut ngaji umum. Terus jenengan ini misalnya iso salam templek teng kula 1 yuta. Gelem ra gelem ya ngaji umum. Gak salam templek ya Allah, gak ngaji ya Allah. Sing penting ojo terus pepeh bayar, ngajine khusus, Gus. Ojo ono wong liya. Ben sing pinter kula tok, umat Nabi liyane goblok kabeh. Mboten purun, Imam Bukhari ngoten mboten purun. Terus لا يسعني, niki kula waca ini. Padahal niki anake raja. أن Khalid bin Ahmad Khalifah Ibnu Tahir سأله أن يحضر منزله فيقرأ التاريخ على أولاده فامتنع من ذلك وقال لا يسعني أن أخص بالسماع قوما دون قوم. Jadi intinya niku Imam Bukhari akhirnya boten apa? Kersa. Lalu niki cerita keramat karamatipun Imam Bukhari. Imam Bukhari niku selain kualifikasi hadis sesuai al-jarh wa ta'dil, niku setiap hadis niku disolati. Beliau adus, sholat dua rakaat, memanfaatkan perangkat perangkat rohani. Jadi beliau kualifikatif ya, al-jarh wa ta'dil, ini rawi layak. Misalnya ada orang soleh, soleh khusyuk neng masjid terus. Biasanya problem wong soleh ora tau ngaji, nggih mboten purun. Iki soleh tok, paling neng masjid pelarian. Niku kan kathah tiyang wiridan ning masjid, takok kok betah ning masjid. Nak ning omah ono sing ngamuk, ning kene mboten. Malah pengurus-pengurus takmir masjid ya ali, nak cerita kula niku sakniki kuwadah, Gus, tiyang teng masjid itu suwi-suwi. Dadi mlayu ning masjid iku perkarane kudu ngising, ning omahe WC-ne elek, ning masjid apik. Lho, bar duhur turu, ditakoki takmir kok turu ning kene, ning omah ora ono kipas angin, ning kene ono kipas angin. Niki mboten suudon, suul yakin kathah sing ngoten niku. Dadi ini mun sak dhuwure suudon. Wong kula ra Imam Bukhari wae salah ra Allah. Engko njuk sepuro Pangeran. Tapi itu cerita. Makanya Imam Bukhari ngendikan onok wong adil tapi ora tak jaluki riwayat. Mergo tidak diketahui dia يجالس أهل العلم, sami dengan madzhabnya Imam Malik. Karena ilmu itu butuh dikonfrontasi, butuh misalnya Nabi ngendikan ini kok dohire tanafi mbek niki, daure kok ta'arud. Itu kalau ahlul ilmi ngerti duduk perkaranya. Karena itu ilmu itu harus diuji. Begitu juga Imam Malik seperti itu. Nah, singkat cerita, Imam Bukhari itu pede meriwayatkan hadis setelah banyak orang mimpi Rasulullah itu liwat, liwat, ditututi Imam Bukhari. Iku فوالله ما أخطأ قدماه قدمي رسول الله صلى الله عليه وسلم. Terus dlamakan yang pernah diinjek Rasulullah niku موطئ قدم رسول الله, sing nanti diinjek قدم napa? Rasulullah. Itu Imam Bukhari persis di situ. Akhirnya ulama tahu itu maknanya betapa persisnya beliau ketika meriwayatkan hadisnya Rasulullah صلى الله عليه وسلم. Ada lagi orang mimpi, ini kita kitab Fathul Bari. Imam Bukhari itu betul حربة. حربة itu semacam peso kecil. يذب عنه، يذب عنه itu kalau ada orang melukai Nabi, dia yang bela-belain supaya orang itu tidak bisa melukai Nabi. Dan itu ditakwil oleh ulama bahwa beliau yang nanti akan mensortir الأحاديث الموضوعة, dibuang semua, nggak boleh dinisbatkan kepada Rasulullah صلى الله عليه وسلم. Jadi kemana itu jasa-jasa pun Imam Nawawi Bukhari. Terus ketika beliau mau kapundut, niki ben mboten kesuwen niki, Gus Sapang pun badhe nyanyi, Gus. Apa nasyid? Nasyid itu terjemahannya ya nyanyi ku aneh-aneh. Nah, kanggo jenengan terjemahannya nyanyi. Nah, ya amang mboten, terjemahannya tetap nasyid. Solawatan ya. Nah, Gus Sapang nyanyi ben tawaduk, Gus, sederhana ya bahasane, ora usah sok suci, biasa wae. Jadi nak bin Muhammad bin Yahya ya amang ini qasidah, terjemahannya solawat. Gus Apang wis we nyanyi kan wis gampang. Ngaji lagu, ngaji lagu. Insya Allah baru kayak tawaduk niku apik lah. Terus Imam Bukhari ketika mau kapundhut itu tertib sekali. Saya banyak membuktikan baik secara bacaan maupun nyata. Orang-orang soleh itu kalau mau kapundhut itu tertib. Mulane sampai nak kapundhut aja selonang-selonong. Nak mati itu sing tertib. Sing rapi lah, tertata. Kalau cerita sedikit, bapak kula niku selawase ini tiap tahun niliki kula teng Jogja. Ini mboten pernah memamitkan saya sama ketua teng tempat kerja kula. Niku bapak tindak teng kene kula Jumadil Ula niku saya tak pamit mbek kancamu, guru-gurumu, kanca-kanca, kowe mulai ngenteni aku. Terus bapak Recep kapundhut. Mbah Mun juga gitu, saya menyaksikan sendiri mau kapundhut itu uang dititipkan ke Subab, iki aku nak balik, balikno, nak aku ora balik wis bagi dulur-dulurmu. Beliau di pesawat ngendikan Gus Yasin, "Tenang, Yasin, aku tahlili." Terus ternyata di Mekah kapundut. Itu contoh-contoh kapundut yang tertib, beretika dan berperadaban. Nah, Imam Ghazali luwih parah malih, parah kramate, bukan parah masalahnya. Enggak bawa potong jadi geger. Niku badhe kapundut itu tuku kafan piyambak. Tuku kafan. Terus konco-konco sing perjalanan 3 hari karena dulu gak ada pesawat. Ora ono WA. Niku diundang. Tolong dirangkas ning nggonku ya. Ketika beliau kapundut itu, orang yang perjalanan 3 hari gak ada yang terlambat. Ditakoi, "Kenapa kamu gak terlambat?" "Saya sudah diundang 3 hari yang lalu." Nanti aku tuku kafan, terus bakdo niku, bakdo subuh sholat, terus ya mbak cara Jawa kayak agak selonjor, terus adike diceluk, "Alayya bil kafni," aku jupukno kafanku. Terus diambung, terus beliau ngendikan, "Ala ridho fil intiqal ila malikil mulki," pun kula ridho pindah teng alame jenengan, Gusti, maksudnya kapundut. Ya terus kapundut. Jadi adike ya ora ribet tuku kafan, ora ribet tuku. Saiki ya ana persiapan, tapi gaya-gayaan untuk kuburane wis digawe. Terus gaya mergo larang, kawasannya iku elit. Ini buatan keramat nih, sembrono nih. Lah, Imam Bukhari kayak ngoten, badhe kapundhut tuh wali-wali angkatan beliau ku dipeni. Desane piyambake jenenge Khortangka, napa bacane Khortanak mboten ngerti. Pokoke kawasan Uzbek, karena itu ejaan Soviet. Sauni-unimu lah waca Khortangka, cek Khortanak, cek opo ngono lah. Sing maca penting aja waca Demaan karena tulisannya khok sik. Niku wali-wali ngipi ketemu Rasulullah teng pagar desa, teng pojok, teng pintu gerbang. Wali-wali tanya, "Ya Rasulullah, kenapa engkau di sini?" "Antaziru Muhammad bin Ismail." Aku ngenteni Muhammad bin Ismail. Apa tak jak bareng? Terus wali-wali ini tangi krungu kabar Imam Bukhari kapundut. Nama beliau kan Muhammad bin Ismail. Jadi akhirnya wali-wali ngerti. Jadi ya badhe kapundut itu ditunggu nih Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kula waca nggih, tak waca Arabe. Engko nak boten paham nggih muni amin amin nggih semuanya. Mboten, santai mawon sampean. Kula niki mumpung dadi wong soleh mergo akan kersane Habib Bidin. Ya kadang soleh, kadang ora, nek ora soleh ya istighfar, wis gampang. Urusan mbek Pangeran iku gampang. Ribet urusan mbek manusa. Wis njuk sepuro iku cek kadang gremeng ya. Tapi ya ora usah kaget, ya apike manusa kalah apik mbek Pangeran. Pangeran wis gofur kok manusa kok gofur kita ya ora lah, wis biasa wae ngoten. Gampang urusan mbek Pangeran ya. Ya cara kaidah fikih kan ngoten. Haqqullah mabniun alal musamaha. Urusan mbek Pangeran iku gampang. Nah, urusan mbek manusa ruwet ya. Sing dawuh ya ali niku. Derek. Niku fakta apa pengalaman ya? Pengalaman apa fakta ya? Pengalaman. Pengalaman. Niki kanca kula wali ali Ali Al Habsyi. Nggih boten enten perkembangan, mulai riyen mbek kula ya ora jelas ya. Nggih kula waca ya. Akhbarona Muhammad bin Makki sami'tu Abdul Wahid bin Adam At-Tawasisi yaqul ra'aitu Nabiyya sallallahu alaihi wasallam fi naumi wa ma'ahu jama'atun min ashabihi wa huwa waqifun fi maudi'in fasallamtu alaihi faradda alayya salam faqultu ma wuqufuka huna ya Rasulullah? Qal antaziru Muhammad bin Ismail. Falamma kana ba'da ayamin balaghani mautuh fanadhartu fa idzan huwa qad mata fi sa'ah allati ra'aitu fiha an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Monggo ya nak badhe kapundhut sing tertib nggih. Habib Ali bin Utsman kabari Habib Bidin, ya Ali, ya Ali Al Habsyi, ya Muhammad. Kondo-kondo sik dadi saged takziah nggih. Dadi niki mboten, niki ditiru nggih monggo, mboten nggih sae, kersane mboten nyaingi Imam Bukhari. Nah, kula kadang salah iku ya istighfar, tapi kadang-kadang ya biasa. Nah, aku bener terus ora koyo Imam Bukhari, dadi wis ben salah sithik-sithik, ora ben salah ya tetep salah, yang penting gelem istighfar, gelem gelem nak menawa iku dadi tawadhuke kita semua. Tapi yang jelas niku kula suwun, kitab ini kitab barokah karena para habaib, para wali semuanya pakai kitab napa? Bukhari. Wau sing didawakan tentang dongane Habib Abu Bakar Segaf Kutub Gresik bahwa ya Allah, kita mendengar hadis-hadis yang diriwayatkan Imam Bukhari dan semuanya mengarahkan kita tambah mahabbah kita li ta'atika, untuk taat kepada jenengan. Saya beri contoh satu, ya, betapa hebatnya Rasulullah SAW untuk menjaga kenyamanan kita dengan Allah Ta'ala. Misalnya Sayyidul Istighfar yang tadi baru dibaca. Saya berkali-kali bilang, mbek wong khusuk-khusuk sing berlebihan. Nah, istighfar nangis koyo-koyo nasibe ndekne mau dosa tok. Sale bar delok wong wedok ning pertelon nangis ora bar-bar. Oke, itu bagus karena eling maksiate. Tapi seakan-akan sifati Allah, Allah yang ngasih dia maksiat dan hubungannya dengan Allah hanya ditakdir maksiat. Padahal Allah tadi ngasih dia sholat subuh, ngasih dia sholat duhur, ketemu habaib hormat, ketemu kiai hormat. Reputasi Allah yang baik ini nggak dihitung. Sing dihitung salah ini. Sehingga terus dia akhirnya sumpah, nak keterusan itu akhirnya rondo, sama nojo terus nol ya pokoknya. Tapi kalau Nabi ngajari kita tidak seperti itu. Sayyidul istighfar di antara kata-katanya tetap أبوء لك بنعمتك علي. Gusti, apapun kulo, niki makili kita loh ya, tidak makili Kanjeng Nabi. Tentu kalimat itu dari Rasulullah. Tapi anggap saja yang baca kita. Ini penting dalam ilmu hadis. Ya Allah, apapun salah saya, wau kulo teng terminal, teng nopo delok itu, oke, niku salah Gusti. Tapi kulo ditakdir gak nganti zina. Kanggo wong biasa-biasa ngene iki ora nganti zina iku top. Tapi aja terus delok terus, iki cerita wae. Dadi delok istighfar tapi ra nganti zina, alhamdulillah. Bar delok tok ya istighfar tapi ra takok nomere iku alhamdulillah. Ora moto terus dikeloni ning kamar. Alhamdulillah. Artinya ada sisi nikmat lah. Wong rai pas-pasan wae kok soleh ngono, kan top ya. Ora top delok, top ra nganti terus gitu. Dan Quran membenarkan model ngono iku, maksudnya membenarkan itu dimaklumi. Dimaklumi iku artinya yo kelas-kelas ngono iku ayate إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم. Yo kelasnya lagi ngono. Tapi maksud saya, kowe kudu eling sisi أبوء لك بنعمتك علي. Ya Allah, kula delok kok ra zina, ya ora takok nomor. Alhamdulillah Gusti, jenengan tesih ngrekso kula. Tapi kok terus وأبوء بذنبي, tapi lha apa Gusti kula delok bareng nggih sepuro Gusti. Jadi artinya betapa Rasulullah itu ketika mengajari kita istighfar itu juga bersamaan dengan itu ikrar bahwa nikmat Allah أكثر وأكثر. Bahwa sisi nikmat Allah itu jauh lebih besar. Makanya di Quran itu tidak ada hanya perintah istighfar. فسبح بحمد ربك واستغفره. Tetap ada بحمد ربك. Apapun kita ini masih masya Allah. Nah, barokahnya hadis-hadis seperti itu, belum hadis solusi. Rasulullah mboten nate dosa. Tapi selalu ngasih solusi wong dosa. وأتبع السيئة الحسنة تمحها. Berarti bar delok wedok ayu sawangane kok dosa, golek rondo sing elek tuwek kei dhuwit. Mbah, wau kula badhe maksiat niki kafarohe. Engko amen didongakno koyo corona. Muga-muga panjang apa? Umur. Artinya itu mboten niki mboten, mungkin nak kula salah ben dikoreksi Habib Ali. Tapi Habib mun terlambat dadi sungkan mesti. Jadi niki cerita, jadi malah ikrar Habib Abu Bakar Segaf, dawuh-dawuh Nabi itu menginspirasi kita. Belum masalah عدم القنوط واليأس. Semua orang Islam seluruh dunia itu nggak ada yang putus asa. Meskipun أهل المعاصي, أهل الكبائر. Barokah hadis riwayat syafaati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Coba kalau kita tidak dengar hadis syafaat, wong sing tahu dosa langsung fatalistik, sing tahu salah tahu fatalistik, sak donya iku ora ono sing wani iman. Perkarane kabeh gadah salah. Tapi barokah syafaati Rasulullah sing diriwayatkan Al Kutubus Sittah, sing diriwayatkan kitab-kitab sing muktabar. Akhirnya wong wani iman. Senajan to salah salah wis wani iman. Engko arep-arep syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus sing ra maca Bukhari, soalnya tiap pidato sholawat salam kunjuk Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Engkang kita tenggo syafaate teng dina sing diarep-arep hubungane mbek Nabi. Dhewe dhewe jarang maca selawat, sing penting nenggo syafaat. Wis ngono lah, sing penting ku ndadekno iman بوجود الشفاعة. Wah, niku terakhir tentang Isra Mi'raj. Ono kata-kata mungkin Gus Apang nyanyine mari sediluk mungkin. Nah, niki kitab Fathul Bari tentang Mi'raj. Niki kan tesih Isra Mi'raj. Dados Nabi ku ya menuso ya, kadang-kadang ya rontok, cara boleh dibahasakan ya rontok ra ikhlas. Dibahasano hasud kok kasaran ya ra pati ikhlas. Tapi orang ikhlasnya Nabi niku barokah. Riyen kita tahu pertama wajib sholat ku 50. Nabi Ibrahim di langit ke-6, قيل 7. Kalau ora roh persise urutane, mergo riwayate beda-beda, ono sing muni 6, ono sing muni 7. Mengko ya ora roh dhewe, pokoke nek ora 6 ya 7. Coba bantah kula. Akhirnya Nabi Ibrahim jenenge capek. Eh, apa mat diceluk. Wong pancen bae. Diken salat 50 rakaat. Mendel Nabi Ibrahim, ora biasa bantah. Bareng tok Nabi Musa bantah. Apa, Mat? 50. Dekne asline bantah iku ora kok perkara piye, asline gak krana sakake kita, mboten. Rodok ngeprekno lah cara Jawa. Piye, Mat, 50? Umatku sing gagah-gagah ra kuat temene umatem. Dadi asline iku ya ora sakake kita. Mulane kula rapati utang jasa asline di bab ini, karena asline iku terusane إن أمتك لا تطيق ذلك. Umatmu ora kuat. Wong Bani Israel umatku sing gandeng-gandeng gagah-gagah ra kuat temene umatmu. Padahal kita ya nyatane ra kuat tenan, tapi alhamdulillah. Singkat cerita, terus rodok terjadi debat kecil. Kanjeng Nabi karena أحسن الناس خلقا وخلقا. Nurut mawon. Matur yang Pangeran, "Gusti, خفف عني." Sampai Pangeran disudo limo, berarti itu saya pinten? Matur nang Nabi Musa, ijek abot 45. Jaluk ringanan nih. Sampai akhirnya ping 9. Ping 9 berarti limo ping 9 kalong pinten? 45. Dan ini sakjane Nabi Musa sae. Limo lah cek, jaluk neh keringanan. Waduh, nak sido. Niku pun ra sido ana wajib salat. Tapi pertanyaannya lah, apa ada Mi'raj jebule ra apa-apa kan ngoten. Itu jasanya Nabi Musa, baru kayak protes niku 50 dadi pinten? Gangsal. Tapi itu sisi Nabi Musa. Tapi kalau niki cerita tentang riwayat niki tentang Fathul Bari, kalau waca mawon. Ketika Nabi Musa di langit ketiga atau keempat, ini kan dilangkai Kanjeng Nabi. Dilangkai itu nangis. Nangis itu nangis, ya nangis protes. Ditakoki mbek malaikat Jibril, "Kenapa kowe nangis?" Grutu. Grutu itu gak adil, guys. Cah wingi kok ngangkai makomku. Grutu wae. Akhirnya Kanjeng Nabi takok, "Niku sinten?" "Iku Musa." "Nembe nopo?" "Ya nembe grutu." "Sing digrutoni sinten?" "Pangeran." Lah, terus Pangeran gak piye-piye? "Gak, wis biasa aja." Mboten, niku lho mboten gawe-gawe. Nek ora percaya, sampean waca dhewe kitabe. Kok eja sithik-sithik. Terus lah kena apa? Ya mergo sampean luwih enom tapi nglangkai makome, rada ra trimo. Marane tabayun kan, cara saiki tabayun, dikonfirmasi. Kula waca mau Arabe, mungkin nak sing ra ngandel nggih ben ngandel, nak sing ra ngandel nggih ben goblok, wong tak wacana kok ora ngandel. Dari ahli. Kula waca mau Arabe, niki top tenan nih, wis romerot tenan nih. Teng kitab kula halaman 613 juz 7. Jadi sampean saged ngecek malih. Misalnya beda halaman nggih. Apa ya? Bab ya, babnya ya di bab. Bismillahirrahmanirrahim. Niki jelas sampean jarang maca iki. Apa ora tahu ya? Jarang ora tahu, parah deh. Parah gak nate. Niki kanca kula mulai alit niki teng Sarang. Jadi kula niku duwe kanca Habib Zain, niku kanca-kanca mulai alit. Alhamdulillah nganti tuwa ora ono perkembangan, ya tetep kanca maksudnya ku. Ya sudah dadi kiai, nak masalah materi udah tambah sugih ya. Umat ya tambah akeh, tapi hubungan akrabnya tetep sepawancet. Angger ketemu ya pikirane ngopi, rokok. Nah, kula sono perkembangan ya gak rokok ya termasuk. Tapi kalau cara fatwane Mbah Nafek salah. Rokok cara kowe apa, Hak? Misalnya ke darani haram, kowe sing salah. Ning dinggon barang haram diobong. Aduh, kelar. Mboten nate menang. Ini seksine niki. Nak kula debat mbek Mbah Nafek. Lah iya, rokok iku haram, mulane diobong. Kowe nak rokok sitok terus mbok yakini haram, rak berarti jek ono terus barang haram. Tapi nak tak rokok kan tak ilangi. Berarti aku ngilangi haram. Mbah atau menang panjenengan. Ya. Mbah Nafek, Mbah Nafek. Nah, kula skala tuwa nurut mawon. Ini alhamdulillah niki majelis kula seneng sangat ditunggoni para habaib, saged akan kersane Habibidin. Kula nggih ora ngrasa paling bener, wong dikongkon mawon. Tapi kelirune insyaallah ora nganti 1%, 0, sekian persen, pantes-pantes sih. Ya kudu ngono. Kula wawas nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Ketika Nabi sinten? Musa ya, kesalib Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku nangis. Terus لم أظن أحدا يرفع علي. Saya itu tidak pernah mengira ada orang diangkat meninggi saya. Gak terima lah. Terus mergo napa? يزعم بنو إسرائيل أني أكرم على الله. Umatku wis kadung yakin, nak saya ini yang terbaik, kok dilangkai wong ku piye? Kayak kula misalnya diarani wong alim alamah, terus jebule keliru kalah mbek Amang kan yo isin. Tapi beri Amang putune Nabi mboten isin kalau nak kalah mboten isin. Wis mboten yakin mboten isin. Wis. Abe isin kalah ya ora apa-apa wis. Tapi ini kan jaga image kan. Misalnya kula tengkeling terus Ali, terus kula nu kanca ya Bidin, ini cerita lucu tenan, ini kisah nyata. Jenenge Kiai Izzuddin Buntet itu top-top kiai di era itu. Dia santri ini tiang Cirebon asli Jakarta. Jenenge Budi. Ini kanca ini tak sebut jenenge wong cerita lucu. Dia itu bangga dengan kiainya karena orang Jakarta. Iku mergo angger kiai mbek Kiai Izzuddin ku nyucup. Bangga deh, mergo kiai ini ora ono sing ngalahno. Kabeh kiai sak kawasan kono iku nyucup. Suatu saat ana pengajian ngaturi Mbah Mun ya, Mbah Mun, Mbah Maimun Zubair. Kiai Izzuddin nanti mondok Sarang. Bareng wonten Mbah Mun, Kiai Izzuddin nyucup. Niku bocah niku teng tingkat dua. Aduh, kiai ku keok. Enggak terima. Karena dia ngukur menang kalah ini pakai nyucup. Mulane kula tak biasakno nak mbek wong sepuh nyucup, mbek ben tawaduk. Semoga kuwatirku nak ono wis ah ben santri kula, aduh Gus Bakio kowe sakit kelah, sementing tawaduk. Lho, akhirnya cah niki niku badhe niku pamit boyong mondok teng Sarang. Karena dia tidak ingin punya kiai yang nyucup. Dia oleh muni aduh kiaiku keok. Niku kiai ini diceritani guyu ra barbar. Yus, dia aku kalah. Lah iki Nabi Musa iku ya nabi ya manusa. Bareng Nabi Muhammad ngelangkai makome, ya Allah lam azunna anna ahadan yurfa'u alayya. Mbah sampean maca yurfa'u mbah yarfa'u wis boleh. Sauni-unimu lah. Sementing aja yurafi'u aja yarfa. Sauni-unimu lah. Enake apa? Diangkat sak dhuwurku apa? Apa ya sampean maca milih apa ya? Bebas. Apa ya maca? Yurfa'u. Yurfa'u. Wedi dek mergo ngarepe wong akeh mergo. Sakake kula maksudnya nak. Akhirnya terus ditanya sama malaikat Jibril, kenapa kira-kira gini? Wa yaz'umu banu Israila anni akramu ala Allah wa hadza akramu ala Allah minni. Ini urusan nama, umatku wis yakin saya ini nabi terbaik. Masalah kan cara image. Kaya wong elek pacaran terus kancane luwih ganteng kan ya mriyang kan. Mulane kabeh iku angger pacaran mesti ngajak kancane sing luwih elek. Niku nak pengalaman masalah kan. Kaya ustad, nang kiai apa kiai ning desa-desa mau ngajak kancane sing luwih alim, masalah ya. Golek penderek sing wis ora apa-apa lah kira-kira. Kula termasuk wong nyali, ngaji ngajak ya amang medal ngalim. Kula nu termasuk kiai de nyali. Bon. Walau kana hadza wahdah hana aliyya. Maksudnya nak aku kalah mbek Nabi Muhammad gak apa-apa lah, secara pribadi aku kalah gak apa-apa. Oke. Pancen iki sing dipilih Allah, aku kalah gak apa-apa. Walakin ma'ahu ummatuhu wa hum afdhalul umam indallah. Lho, nak antar ketua kalah aku ora masalah, oke lah. Lho, tekan sak umatku yo kalah, dadi gak trimo. Dadi wong ra trimo iku yo oleh sithik-sithik, tapi wis Nabi Musa wae ora trimo. Terus walakin ma'ahu ummatuhu wa hum afdhalul umam indallah. Jadi sampean-sampean iki itu orang yang digugat Nabi Musa. Monggo difatihai kersane mboten gugat. Jadi nak pas kalah mbek Nabi Muhammad itu pun ikhlas sih, tapi bareng kalah mbek antar umat kalah niku gak terima. Walakin ma'ahu ummatuh wa hum afdhalul umam indallah. Lah niki sing lucu, qala Jibril hadza Musa wa may yu'atibu, Kanjeng Nabi tanglet. Wa may yu'atibu, terus sing digumami sapa, sing digremi sapa? Qala yu'atibu rabbahu fika. Lho, niki kula maca lho. Kok nak kurang marem tak seksine ya amang tak kon maca. Yu'atibu rabbahu fika. Qultu wa yarfa'u sautahu ala rabbi, ning ngarepe pangeran ya wani pahpoh ngono gamane cara Jawa iku. Qala inna Allaha qad arafa lahu khiddata. Pangeran biasa, nek ngomong ya rada keras ngene, dadi pangeran wis biasa maklumi. Wa fi riwayatin innahu ya'rifu dzalika minhu. Allah kenal banget ini jenis wong protes iku wis kenal banget. Terus, nah ini terus mulai analisis ulama, qala ulama lam yakun buka Musa hasadan ma'adzallah fa innal hasad fi dzalikal alam manzu an ahadil mu'minin fa kaifa biman istafahu wa ta'ala bal kana asafan ala ma fatahu minal ajri. الذي يترتب على. Wah, ini kan analisis. Walhasil hakikatnya Nabi Musa ya mboten hasud, tapi ya ra pati siap kalah wae, dan itu ya normal wae wong wong manusa. Dan semoga nak sampean ra siap kalah mbek kula nggih saged maos Bukhari, saged maos Fathul Bari. Nah, misalnya kepeksa ya eling salah, ya aja eling benere. Tapi sampean kok nantang Quran, Qurane nak salah ditulis itu, nak bener ditulis 10. Mulane kalau nak salah ya kira-kira cek duwe 9 lah. Bagi 10 dikurangi pinten? Setunggal. Tapi mboten penting lah. Yang penting niki kula cerita, kula seneng mboten krana ngrasa paling bener, mboten, saged akan kersane Habib Bidin, para habaib, para kiai. Kula posisi makmur diminta. Kula suwun niki nambahaken mahabbah Rasulillah, mahabbah kita tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apalagi tadi saya minta ijazah Habib Bidin karena dapat ijazah dari Habib Salim itu. Salim bin Umar bin Muhammad Asgaf, ijazah dari Habib Abu Bakar Segaf tentang doa Khatmul Bukhari dan tadi doa yang luar apa? Biasa. Jadi saya pastikan bahwa kita seperti ini tuh barokahnya riwayat sahihah. Andaikan kita ngikuti riwayat misalnya murtakibul kabiroh itu kafir, orang melakukan dosa itu kafir. Kayak apa umat Islam akan habis karena semuanya yang pernah salah akan merasa kafir dan merasa repot. Ini barokah ahadisus syafa'ah, barokahnya ya pokoknya akhirnya semuanya punya harapan nanti ketemu Allah itu untuk syafaat. Barokah duwe harapan mereka tetap jaga iman, jaga kebaikan-kebaikannya, enak menowo semua itu bisa menghapus kesalahan. Jadi agama ini selalu datang bawa solusi. Oke, semua manusia كل بني آدم خطاؤون, semua potensi salah. الإنسان محل الخطأ apa? Wanita. Tapi Nabi ngasih solusinya, وأتبع السيئة الحسنة تمحها. Atau kalau di Quran إن الحسنات يذهبن السيئات. Dan ini membantu kita, menguatkan kita. Bahkan ada beberapa riwayat yang من قال لا إله إلا الله دخل الجنة, terus macam-macam lah, وإن زنى وإن سرق macam. Bukan pernah kita tidak pernah mensyariatkan hal-hal yang buruk, pasti tidak pernah. Tapi jangan pula yang pernah buruk kemudian ditutup pintu tobatnya, tidak seperti itu agama. Pintu tobat tetap maftuh sampai apa? Matahari apa terbit dari barat. Terus niki kula maos teng kitab kula niki, kersane niki seksine ben loro. Niki ya amang tak kan maca mulai يزعم بنو ben ya ben barokah. Iki mulai يزعم بنو Israil. يزعم بنو Israil. Bener. بسم الله الرحمن الرحيم. قال موسى يزعم بنو إسرائيل أني أكرم على الله وهذا أكرم على الله مني. زاد الأموي في روايته ولو كان هذا وحده هان علي ولكن معه أمته وهم أفضل الأمم عند الله. وفي رواية أبي عبيدة Nah, terus ini yang فقال جبريل هذا موسى. قلت ومن يعاتب؟ قال يعاتب ربه فيك. قلت ويرفع صوته على ربه؟ قال إن الله قد عرف له حدته. وفي حديث ابن مسعود عند الحارث وأبي يعلى والبزار وسمعت صوتا وتذمرا فسألت جبريل فقال هذا موسى. قلت على من تذمره؟ قال على ربه. قلت على ربه؟ قال إنه يعرف ذلك منه. إنه يعرف ذلك. Ini yang terakhir, barokahnya kitab Bukhari juga kita maklumi ya, meskipun sifatnya hanya maklumi. Kalau ada orang satpam, macak satpam sholat, petugas SPBU ketika dengan seragam SPBU gini apa? Sholat. Meskipun kita yakin berpakaian أحسن الأحوال, kados jubah, amamah itu sunat. Kita yakin seyakin-yakinnya. Tapi barokahnya Imam Bukhari, kemudian kita tahu bahwa komunitas kita pantasnya penjaga SPBU macak piye, penjaga nopo Indomaret itu macak piye, satpam pantasnya macak piye. Terus ketika kalau sholat itu piye? Ini saya beri contoh. بسم الله الرحمن الرحيم. Ini halaman 75 di bab sholat kitab Bukhari juz 1. حدثنا أحمد بن يونس، حدثنا عاصم بن محمد، حدثني واقد بن محمد عن محمد بن المنكدر قال صلى جابر في إزار قد عقده من قبل قفاه وثيابه موضوعة على المشجب. قال له قائل تصلي في إزار واحد؟ قال إنما صنعت ذلك ليراني أحمق مثلك. وإنما كان له ثوبان على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Jadi Jabir itu sholat sarungan tok, ora kelambenan, ora nganggo ketu, ora nganggo popo, kak sarungan tok ditalekno gulune. Lah, era tabiin wis salate wis resmi-resmi. Lho, jenengan sahabat kok salat ngoten? Ben wong koyo kowe roh. Nak salat ngene iki wis sah. Nah, barokahnya itu kita ngerti auratul rojul itu kayak apa. Andai kan tidak ada peristiwa itu, maka pakaian yang dipakai Nabi dan sahabat dikira syarat sahnya sholat. Sehingga semuanya harus seragam seperti itu. Tapi barokahnya pernah ada sholat seperti itu, kita tahu mana auratul rojul yang harus ditutup ketika sholat. Itu ya barokahnya riwayatnya Imam Bukhari. Dan terus beliau meriwayatkan qalat Ummu Hani iltahafan Nabi sallallahu alaihi wasallam bitsaubin wa khalafa baina tarafaihi ala atikaihi. Terus ini ada riwayat lagi an Umar bin Abi Salamah annahu ra'a an-nabiyya yusalli fi thawbin wahid fi baiti Ummi Salamah qad alqa tarafaihi ala atikaihi. Oke, jadi kita sepakat sholat yang baik pakai ahsanis tsiyab, pakai formal, tapi tetap ada standar siapapun boleh sholat dengan pakaian yang asal nutupi aurat. Barokahnya ada riwayat seperti tadi. Lagi-lagi riwayat ini berkah sekali. Makanya kalau matur nuwun sangat dan sangat hormat adat-adat para habaib yang selalu khataman Bukhari, adat-adat kita yang selalu baca kitab-kitab apa madaih, kitab-kitab apa, semuanya kita harus syukur, semuanya itu mengawal mazhab Ahli Sunnah apa wal Jamaah. Dan saya baca seperti ini, kenapa saya bawa kitabnya? Biar yang punya kitab bisa nyari di kitab masing-masing. Semoga hanya beda halaman, bukan saya punya Bukhari, sampean punya kitab yang nggak Bukhari. Maksudnya tuh dua ini buku ini ngomah. Jadi jelas gitu, terus adnal ahwal, misalnya pakaian minimal seperti itu penting supaya akhirnya ada orang satpam sholat pakai pakaian satpam ya tidak janggal, ada yang pegawai SPBU sholat gitu tidak janggal, karena siapa, sahabat Jabir ini pernah menunjukkan di depan umum sholat seperti itu supaya menunjukkan kadar aurat mana yang harus ditu. Andai kan tidak pernah ada peristiwa Jabir dan Rasulullah selalu sholat ala ahsanil ahwal, sahabat misalnya ala ahsanil ahwal, pasti seperti itu dikira syarat sah. Dan itu akhirnya umat Masa pegawai SPBU macak ngono, satpam macak ngono. Bareng kiai teko, sing kiai sing ndi, wong macake padha kan yo ribet. Jadi KBU berdasar nopo? Ilmu. Jadi barokah dibaca seperti ini kan insyaallah barokah. Matur nuwun sangat. Niki monggo nasitan kalian Gus Sapang niki pun dugi ngeten mawon nggih. Wis, niki pun sing asik kalian Gus Sapang mawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.